Sampeyan ngonten niku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Eyang? Kang Eyang niku Nalendra lahir batine niku mboten iso digagapi. Nalendra lila legawa lahir lan batinipun. Mula ora ana Nendara Puntadewa Kang Eyang menika diwestani Nalendra ingkang Aludira Seta, tegese getihé putih merga suci lahir lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampeyan mboten isin? Mboten ngorek-orek aine pasuryane ingkang Eyang nggih. Sampeyan niku ngendikan karo sapa? Niki Kang Eyang Madukara kok tanpa tata krama, tanpa nganggo unggah-ungguh. Klebon demit ngendi sampeyan? Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Durawati wonten ing Praja Ngastina. Koko Prabu keparenga ingkang rayi pun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna mboten nanggung kasekicakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Durawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina salawa paduka kirapa Penemban Curiganata ingkang rayi Ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking mertapaning Cemara Sewu. Iye Yai tansah pinangaring kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya kula pundhi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika. Yai sampun boten kirang prayogi wisawanipun ing Raka ing Cemara Sewu wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika. Saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantul ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Siadi ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang gak tampa Werkudara ketemu karo Natandrawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sagedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh para nayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Natandrawati, munggah Nyai Prabu Punta. Ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturke sembah kalampun Kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kena ngopo ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, para gage tutura. Salahku nggo napa? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandhange kanthi lega-legawaning atiku. Ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ngono ing mbok sembah Kedawa mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumaring titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Monggo ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestuning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi kowe ora nampa karo sembahe Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Yen ngono nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling Natandrawati
sembahmu tak tampa ya muga-muga wae ora ana apa-apa merga tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenena ngono kapan-kapan tak jumpuki pangestu kapan-kapan dijupuk pangestu ora bosok kowe nampa sembahe werku durung dadak mbok perceka ora ikhlas lahir batin pangestu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis rasa diteruske wis do gerang-gerang wis do tuwa-tuwa rambute wis werna loro kok senengane padha padudun menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggah ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampanana ikhlasno lahir batinmu ya tak tampa ndadekake jimat lah ming ngono iku dadak geger boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro Koko Prabu nggih mergo durung ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak sebabipun menapa lho ngerti to pun Kakang wis ora dadi ratu wis madhep brahmana ana ing Cemara Sewu jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa Waning Pinta Balarama kok Karsana kuwi jenengku kabeh kok bule disebut sanggon-gon kuwi lho wong sajagat ki ngerti ento ciri getheke werku anu Baladewa ki bule ora usah disebut sanggon-gon mbok nyebut Balarama Baladewa Curiganata apik kok bule disebut sanggon-gon aja mbok sebut bule kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri getheke Koko Prabu asmane ra akeh to Baladewa Balarama Waning Pinta Curiganata lah kok bule kuwi tegese nglarani ati mula aja nganti nyebut bule mbok yo nyebut liyane bule njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas Baladewa piye yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule aja nesu karo Werkudara ning nesu karo sing gawe urip kowe lali wong urip ki ming dagang tuna andum bathi yen bathi badine sapa sing didum yen tuna sing dibakul Kalikan ora wong urip ki tanpa pawitan ora njaluk ora ngemis ora utang ming sak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas nek arep gresula aja gresula karo Werkudara gresula karo sing gawe jagat wis cukup malah mejang kaya pelita mulang kaya guru Werkudara ya tak tampa pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah Kakang Premban yo Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampanana Koko Prabu Ndrawati sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Yaya Dipati sak kembaran Mandaraka pun Kakang tampa pangestunipun Kakang tampanana Kakang Premban Curiganata kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kakang Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo nek kula sedewa tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuhamu Cemara Sewu tampanana kula pun dinggo jimat paripin nggih kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing ngasantosan Koko Prabu saestu sewu-sewu kalempatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten sak mangke kula wantun hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati malah sak mangke bebasan kadidela mampang wanci peteng kepapak obor sastra dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Premban Curiganata Koko Prabu wonten sukalilaning penggalih keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya kanggen kula wantun sumalena hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati estunipun malah kepasang yogya katujuh ngene dene sampun sawetawis ingkang Raka ing Ndrawati boten sowan dhateng negaring Astina sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang Raka dandan tumraping negaring Ndrawati malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun ngadang-kadang kula para Pandhawa tumuli lumaraping nawalan ndadosaken kagiat sotaning manahipun ing Raka Indrawati sareng kula surasa isining tulis jebul boten pangling menika sinerat dening Paduka Kyai Prabu Kalimataya daya-daya kula gelak lampah kula prapteng wonten negaring Astina ing pangajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Kyai Prabu wonten menapa dene Paduka Hamboyo ki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati estunipun babagan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndrawati tumunten kula nyuwun kadang kula Kyai Prabu Ndrawati sampun samapta ing gati sawiga ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina
Mila ingkang ngraka tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndrawati supados derek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalepatanipun ing ngraka tadah wadana parandene mangke menawi ingkang ngraka dipun keparengaken wuninga babaring lelampahan wonten madyaning datul negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga niningaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Darma Kusuma mboten dados sabab menapa malah samangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene Paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sakmangke badhe tinampi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh Yayi wonten menapa mugi parang ambabarana ingkang sejati dhateng ngraka Indrawati ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna Pandhawa ngukup kemenangan nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarpanipun sederek ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden miwah pinisepuh ewa semanten jer mekaten mengkedah nampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mohanasa negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa Paduka bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina namung nindakaken dhateng darmaning adil nindakaken dhateng darmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Ngastina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kaliyan ingkang sinandhangan lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sakmangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya mugi andadosna ing kawuningan kula sampun sarembak kaliyan kadang kula ing Banjarjungut tuwin Bana Keling inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna miwah dhateng kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa bilih riki lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabon kula nedya lengser saking Datulaya negari Ngastina mandhap saking dampar menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Datulaya negari Ngastina dinten sakmangke menika nuwun sewu Yayi semua dikaget raos sing manehipun ing ngraka Ndrawati dene mekaten wios sing pangandika Paduka Yai Prabu anggenipun sampun badhe lereh keprabon lengser saking dampar negari Ngastina menapa dipun parengaken ingkang ngraka Ndrawati nyadong timbalanipun Paduka Yai Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis Paduka menika lenggah dampar negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muntrating maros oncating nyawa malah samangke tumunten Paduka badhe lereh keprabon menapa Paduka mboten mesakaken dhateng sangganing para putra ing sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa supados sakmangke negari Ngastina lan Indraprastha menika wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa sepisan malih kula munjuk atur mboten Ngastina tuwin Indraprastha ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya binangun nadyan sakmangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah dampar kepraboning Ngastina Yayi kula nuwun sewu Nalindra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajiming negari menika wonten pundhaking Nalindra tuwin ratu menika dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangkus agung para kawula dasih negari Ngastina mongko ewoning para kawula negari Ngastina menika sami ngajab benjang menapa Ngastina menika linenggan dening Paduka Yai Prabu Darmaji
Monggo samangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lerek ke Prabon. Kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung dhateng pangandika Paduka ing kados mekaten tumuli sakmangke kula mboten saged matur. Namung tumrap ingkang rayi ngamarta kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalindra wonten negari Ngastina. Nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Monggo Puntadewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendho raganipun, tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun keper. Mila kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina, tumunten sakmangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bage kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabon ing negari Ngastina. Yai Prabu Kalimataya badhe ler keprabon saking negari Ngastina. Lho, nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Wong iki kudu ngrumangsani. Lamun Yai Prabu Darmakusuma wis ngrumangsani yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong asta bawa pemerintah negara kuwi ora enteng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso momong marang para kawula, iso nuruti karo kareping para kawula. Mula yen wis ngrumangsani suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosaning lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didhunke karo kawula. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu Kalimataya menika tumunten lerek keprabon miturut Kaka Prabu, sinten ingkang badhe gumanti keprabon negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh lho. Ora Kudara, Janaka, Nekula Sedewa kuwi ya iso lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Yai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal lengser ke prabon, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu Kudara. Nggih. Yai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser ke prabon. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti ke prabon? Ora. Apa ora kepengin dadi ratu? Kira aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti. Werkudara kuwi dihukum dhewe. Werkudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku dhewe. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko do utang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono ya sing angka loro. Werkudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama. Monggo ratu ingkang patuladan ing kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cak-cakaning para kawula. Oh ngono, ya. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi Nalindra. Mergo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Menawi Werkudara mboten purun, Arjuna dos pundi? Gusti, nek Janaka aku sing ora mathuk. Gusti, Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adhiku lanang. Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang, sekti digdaya. Pilih tanding boboting yuda. Ning Janaka kuwi eneng eleke. Eleke Tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan apa piye? Adimu Sembadra ki dimaru pira wae. Mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok. Nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh, mongko anake pirang-pirang. Ngastina kuwi ora dadi negara, ning dadi TK. Aku ora seneng nek negara Ngastina terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok, mula nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka ki Tukmis, loro Janaka ki wong ora tau betah mapan ning negara. Kowe ngerti watake Janaka? Seminggu ning omah, 2 sasi minggat. Mula Janaka kuwi karang-karang ketemu karo dulur-dulure. Mula nek Janaka sing dadi ratu, Ngastina rusak, aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek Janaka dadi ratu, aku demo. Menawi Nekula Sedewa, ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Nalindra ana ing Mandaraka, wis dadi stata wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Koko Prabu Ndarawati. Gandeng Paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalindra ingkang nganyalira Bathara. Dinten sakmangke kula aturi paring dawuh Kaka Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwin trep
gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Kula nuwun sewu kula badhe matur. Ya, matur. Nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulun Narada. Saderengipun Bratayuda menika lumampah. Tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Perda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kalawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina boten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumuntun bapa saking Pandhawa. Kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Koko Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sami kejawi namung atmajanipun Sawarga putra Paduka. Kakang Premban inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gemanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Ya, aku cocok ning kose. Parikesit kuwi umure lagi 14 taun. Mongko wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora enthek. Ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi pinilih bakal nyambung sejarah para Pandhawa. Miturut pun Kakang nggone Siadi durung munjuk atur saengge Prabu Kalimataya. Merga Abimanyu kedurungan wahyu ning ratu. Tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit. Ra ngono to. Ning Parikesit ki lagi umur 14 taun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina? Nuwun pangapunten. Sabdanipun Iwang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken. Sabdanipun Iwang Kaneka Putra nalika semanten Paduka kemutan duk nalika kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati ingkang nampi wahyu patih menika ingkang ngrayi Ndrawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumenenata wonten negari Ngastina patihipun kedah saking turasipun Ndrawati inggih menika anakipun Samba. Oh iya, terus Parikesit jumenenata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa 18 taun mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku kelawan Parikesit. Miturut sabdaning dewa mboten saged kejawi namung Kakang Premban Curiganata. Kosek Kresna wonten dawuh, aku ki wis tuwek lho. Lha inggih sabdanipun dewa ora kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lha iya mbok yo aku tak leren to Kresna. Aku wis ngomong para Sata Kurawa. Aku nganti Purang Bratayuda Jaya binangun. Aku mbok singetake. Aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku mung arep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara para dewa Curiganata kon mangku Parikesit dadi ratu Ngastina iki. Lek urip arep pirang taun meneh. Sepisan Koko Prabu menika sampun boten remen dipun paringi wujud bule. Angka kalih panjenengan menika sajakipun boten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang boten pitados dhateng panguwasipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasane Dat Kamurweng Dat menika nuwun sewu nadyan tumindak sae sedina ping 10 menika boten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedene sing gawe urip. Wah, dadi ndiping neraka jahanam. Iki ngopo to Werkudara kuwi? Wikit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Ora perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandhang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe ngresula. Kowe malah kepengin kowe leren kowe netepi kewajiban. Elinga wong urip ning alam padang kuwi 3 perkara. Lair netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar. Lakonono dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Ya. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonono. Ora mbok ngerti aku mau rasah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ming tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Menawi Paduka menika nyelaki dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten?
mangku dhateng pun parikesit. Yo. Yo kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kalawan Yai Prabu Ndrawati. Apa ing dadi pangandikan Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku saguh mangku karo parikesit. Syaratipun menapa? Ning aku njaluk Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang maraja saka sela-selane Garu. Luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara. Nggih. Aku saguh mangku putumu parikesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Ndrawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo turasing Kurawa, mbuh putu, mbuh anak, rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Nang yen pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik, sakarepmu nggo numeringi murbarane Narvasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Werkudara, kowe saguh? Yo saguh. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawuhing Kakang Premban Curiganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis tinuding bakal lenggah dampar keprabon gumanti kalawan panjenenganipun Kakang. Bareng Kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpuke putu-putumu kabeh. Tak dawane supaya ngrundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Yayi. Nggih. Amung samangke Prilanono gandeng sampun tinetepaken wayah kula pun parikesit anggenipun badhe prabon ing negari Ngastina. Prilanono kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Sowan dhateng Pertapan Saptawarga. Sowan Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Masawati. Anggenipun kula wentah parikesit mapan wonten ing Pertapan Saptawarga. Koko Prabu kula sumanggaaken kepareng nganti dhateng Kadang Paduka ing Bono Keling. Kadang kula pun Nyai Arjuna. Dimas Panengah derekno tindak ing Koko Prabu Ndrawati. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu, monggo kula dherekaken babar pisan kula nyuwun pamit. Yai Prabu Kalimataya. Ing ngroko ing Cemara Sewu, Prilanono medal Jawi. Kapang raos ing Managula. Kepengin nyumurupi dhateng kawontenanipun inggih menika wayah-wayah kula ing sami mrembak wonten negari Ngastina. Kakang Premban kula sumanggaaken Yai Adipati sak kembaran nggih wonten timbalan Koko Prabu. Budana kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton kula nyuwun pamit madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Adipati nak kula sadiwa kaya ora ana dawuh maneh. Sampeyan kok ketinggal mandhap saking Pertapan Saptawarga. Ketingale sowan kengeyang. Penemban Matswapati nggih Penemban Durgandana. Kakang Semar. Purhanira Kakang. Sayutine jroning Praja Ngastina iki mawon ana pirembugan ingkang wigati sumurupa. Lamun Nyai Prabu Kalimataya wis antuk pepuntoning tekad nggone bakal lereh ke Prabon lengser saka dampar. Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lereh ke Prabon. Walanjur sinten sing gumanti ndara? Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbuh lan ngendikane Kéwang Kanika Putra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenengan ingsun. Lamun Nalendra Ngastina ora ana ingkang kuwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu. Mongko wayuning Kalendran rinasuk dening sawarga Abimanyu. Mula ora ana kejaba mung putu Madukara. Ya kuwi si parikesit. Nanging gandeng parikesit nalika semana padha dadi pirembugan. Umure nembe 14 taun. Mula lenggahing parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojogan Sewu. Ya ing Cemara Sewu Kakang Premban Curiganata. Nek ngaten kula nggih nderek seketi jumurung. Nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinuwun Ndrawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka neraka. Yo pancen mengkono Kakang Semar. Mula kang saka kuwi ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina bareng lawan aku Kanjeng Eyang Maswapati putuku parikesit apa dene Kanjeng Eyang Utari. Ngoten lho Den. Iya Kakang Semar.
Pancen kaya ngoten awiden kula dherekaken ndak dados pengantu-antuning Sinuwun Prabu Kalimataya jumujug wonten negari Ngastina. Ayo Arjuna wonten maring adawu. Ora tana tindak eyangmu, ayo digelak lakune prateng negara Ngastina. Wisantara. Wiratmaka piye? Sawetara nggone aku lawan Wisantara lumaku ing mangajab prateng negara Ngastina. Jroning lumaku saktenane ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe Wisantara. Bab apa Wiratmaka? Ngerti yo. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari ya kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan. Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku Wiratmaka malah kepasang yugya katuju inginu. Dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan negara Ngastina. Ngerti yo ingkang kawisuda mau tanara kejabamu kadangmu dhewe sabab ala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka. Dadi upama aku tekan negara Ngastina mengko dawuhing Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Hyang Arjuna. Yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut pepadaning Kanjeng Hyang Arjuna. Oh sik to, kowe nyemoni aku to? Nyemoni kowe piye? Ora tembungmu sing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa mung nyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe rak kandhani. Nggone kekancang awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencana resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni, Ibu Kencana resmi ya paring dawuh kelawan aku, yen to sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka merga wong atu aku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono to kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora Wisantara. Pancen kepara nyata aku ki wayah Raden Janaka. Lho kok sik? Lah nek kowe ki wayah Janaka, aku ki ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe kan aku ki sedulur kakean Wiratmaka. Ora ngira. Lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Yo, Wisantara semono uga aku ya bombong. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning negara Ngastina. Goleki Kanjeng Hyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Hyang sarta ngaturake sembah kelawan Kanjeng Hyang Janaka. Yo, aku mathuk karo kowe, Wiratmaka. Iki sapa? Ana pawongan nyegat karo aku. Oh sik. Aku tak takon karo kowe Cah Bagus. Wong loro nlonjong botol lakumu, dalan iki pener anjuk marang negara Ngastina. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku Wisantara. Anake sawarga Raden Wisanggeni, ibuku Kencana resmi. Takon karo aku Wiratmaka, putra sawarga Bambang Irawan. Ibuku Dewi Titi Sari. Niatku bakal tekan negara Ngastina sepisan nonton wisudan Ratu Anyar ning negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Hyang Janaka. Kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe Wisantara. Wiratmaka ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa to kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Mara gage setitekno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka ya aku iki Raden Janaka. Lho. Omong kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng Hyang nganti tekan kene mongko Ngastina lagi ana wisudan. Ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku Parikesit nadyan yuswane lagi 14 taun bakal disengkake ngaluhur. Lah ngerti yo, dina samengko Parikesit wis lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Nanging ora kanyono-nyono jebul ketitik saploke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Wekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka negara Ngastina. Klebu aku mbahne wae ditundung lunga saka negara Ngastina aja nganti ngucik ke Prabu ning Ngastina. Wah, gelo atiku nggih. Ing atase aku ki peputu wujuding Parikesit ora nulat karo pambegane mbahne. Nanging jebul watake angkara budine Candala. Malah kabeh nayaka negara Ngastina padha disingkirake, diganteni nganggo nayaka pilihane putuku si Parikesit. Wah, lah wong apa kaya nom-noman ning bodho, nadyan anak Janaka ning cubluk, cingkrang ing nalar tuna ing budi. Kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe. Ayo, ampi
biak awur-awur legane Petro dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul olehku napake prihatin kelawan anak putuku dina samangka wis katon pendak-pendak kuwi tak kanthi sapa ngalas pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi nggonku napake anak putu wis kelakon nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapuping rono Madyalaga nanging arum mangambaras maning anakku lho bareng Abimanyu duwe anak ya kuwi si Parikesit ora kanyono-nyono jebul Parikesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarahing para Pandhawa sing jeneng wong prihatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok Den merucut kamuktene awake dhewe muga-muga anak putune do mukti niku wong sakbenere wong prihatin niku wonten niku ora kok prihatin dienggo awake dhewe mboten upama kula niku nglakoni poso kula nglakoni prihatin kula ngarit apa brata niku sing tak tembung ya nek iso dienggo awak kula nek ora iso dienggo anak putu kula ngoten niku kaya sampeyan iya sapa kae Petruk pundi lagune iki sapa Petruk duka sapa kok ora ngerti aku menteleng mripate ayo sajake wong suwi sapa kowe wong enom bocah kowe ngaku sapa tepungake aku Wisantara saka ngendi aku Wisantara aku saka Pertapan ya kuwi Pertapaning Kanjeng Eyang Dewa Kartika ibumu jenenge sapa lho kok dadakno ibuku barang sing mburi sapa aku Wiratmaka saka ngendi saka Pertapan Yasarata ibuku Dewi Titisari bapakku Bambang Irawan bapakku Raden Wisanggeni aduh putuku ora ngerti kentangku mrene lakon lah kok dadi aku dirangkul kok kowe nyebut putuku ya aja ngawu gawar ngawur Raden teko kowe nyebut kadangku Wisantara kanggo cebutan putuku nggih wong bagus kowe tak jarwani Wisanggeni kuwi anakku Bambang Irawan kuwi anakku kabeh wis ora ana dina samengko Janaka ketemu karo Turasing Wisanggeni lan Irawan Petruk nun iya anak Wisanggeni wah lah bener mula kok praenane kok persis ya Gong heeh kowe putuku kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur kena ngopo kowe mesa ora percaya mergo aku wis ketemu karo mbahku lho mbahmu sapa simbahku Raden Janaka malah ngandhake nek simbahku Raden Janaka ditundung karo Parikesit Ratu Anyar negara Ngastina nggonku mlayu-mlayu ki mung ketemu karo Parikesit ing atase disengkake ngaluhur dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuwa malah mbah-mbahne ditundung mangiriyen kula aturi nggih Den niki kengeyang niki Raden Janaka nggih niki nek ana wong sing ngaku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampeyan Wisantara aku mbahmu Janaka nggih ora kowe iki sapa lho kula niku om kula adine Ndara Janaka niku ditutke ponokawan papat cacahe siji Semar Gareng Petruk kali Bagong nek ora ana Semar Gareng Petruk karo Bagong niku dudu Raden Janaka niku mong sing ngaku aku beteke men kepengin turase Ndara Janaka niku do ngamuk teng negara Ngastina mergo saniki niku bar Bratayuda turune Kurawa iso akeh turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening negara Ngastina ngene ya Mas kowe tak omongi kowe nek ngeyel kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki gurune Raden Janaka yen ngono apa bener kowe kuwi simbah Arjuna yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan takono para dewa yen nganti aku ngapusi aja lono uripku ning alam padang wah adalah eyang persis bapakne tenan ya wah adalah eyang sembahanku persis Ndara Wisanggeni seneng aku ya weruh Ndara Wisanggeni urip meneh ya Gong ya ora wo yen pancen wis padha ngakoni yen aku iki mbahmu Wisantara apa Mbah Wiratmaka wonten dawuh Kanjeng Eyang ayo enggal budal ning negara Ngastina ngestreni sedulurmu lanang nggone dadi ratu ning negara Ngastina ayo Eyang tak derake monggo Eyang kula derek apa lah canom-nom do goblok
Ketoke kaya wis kepangan omongane Kertiwindu nanging bareng ketemu karo mbahne tenan wah. Wah, lah kok dadak ana Petruk ana Bagong. Mula iso dibuktekke yen to mbahne Wisantara lan Wiratmaka ya kae. Wah, lah ta ya ora mau mandheg tekan semene Kertiwindu. Nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menika sinten? Pancakesuma. Teko paduka sampun priksa dhateng kula ya merga aku kepernah wong tuamu dhewe. Aku kuwi pamanmu. Aku putra ing Plasa Jenar, putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Wonten wigatos menapa paman dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Merpeki dhateng keng putra Punadipati Pancakesuma. Kabeh jagat iki wis padha nekseni yen to sira iku wayah Nalendra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumuli diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Aglar Adipati Pancakesuma. Pratakone mapan kene bakal benerke barang sing bengkong, jejeke barang sing wis mlengkung. Babakan perkawis menapa negara Ngastina? Negari Ngastina kados pundi? Lho, apa kowe ora krungu kabar? Mboten paman, lajeng keparengipun eyangmu Kalimataya lereh keprabon, lengser saka negara. Tumuli rembuganing para Pandhawa ingkang dipilih dadi ratu ora lek kejaba mung Parikesit. Kosit to, aku tak takon. Parikesit kuwi anak Janaka. Mongko sak temene ingkang nduweni hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa, nanging Pancakesuma. Merga kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya. Ing sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala, ya bapakmu. Ning gandeng bapakmu wis ora ana, ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi Parikesit gedhang krangsila tumpang kendangan dengkul ene negara Ngastina. Apa anggepe Parikesit kuwi dumeh ketitisan Wahyu Nalendra terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancakesuma. Apa kaya ngono ki wangun? Coba pikiren. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dodo. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancakesuma nek ora malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa. Tangeh iso gawe elinging. Para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata Bancindhe, Banciradan kalawan turune. Cetha yen turas Madukara dimbancindhe, nanging yen turasing sakliyane Madukara dimbanciradan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil, sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine. Pokoke Kertiwindu ora bakal leren. Nek urung bubrah negara Ngastina legane. Ya jagat pangestu ngkara. Putu Prabu Kalimataya wonten dawuh Kanjeng Eyang. Teka Putu Prabu kepareng lengser keprabon. Inggih. Saknyatanipun panci mekaten. Krana wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih titik lenggang sak mangke wayah kula pun paripurna inggih pun Parikesit. Ing kedah lenggah dampar kepraboning Ngastina. Eyang nyuwun pangapunten. Malah kula sampun kadhawuhan dening Kyai Kalimataya supados samapta ing gati sawigeng diri. Amangku lenggahipun anak kula utawi putu kula pun Parikesit. Ya. Putu Prabu pancen kaya mengkono. Kresna wonten maring adawuh. Wis akeh para raja Nerpati padha ngrawuhi marang pawiwahan jemenengane putuku si Parikesit. Mula kang kono kuwi Janaka wonten maring adawuh. Mula kaki putuku iki dandanana ngespaken dawuh jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Parikesit kula wonten paring adawuh Kanjeng Eyang. Mataun-taun tak ampet nggonku duwe rasa tatu ingkang jero ing ora bakal iso ilang. Merga kelangan kelawan putuku si Abimanyu ing tak golo-golo tak deng-deng kaya kendhang. Supaya iso njunjung marang derajate wong tuwa disa mengko turasing si Abimanyu bakal enggak dampar kepraboning Ngastina. Abimanyu jangkungan anakmu Parikesit ya paripurna. Waktu dina iki tak sengkake ngaluhur lenggah dampar negara Ngastina gumanti kepraboning Sang Prabu Kalimataya kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya paripurna. Iki kaya udan sinemeni sakjawining negari Ngastina.
sami alok lan suka pari suka jemenenganing sang pari kesit ya sang pari purun lenggah dambar negari Ngastina kedadak pelajaring Panakawan biak nuwun sewu sinuwun Petro eneng apa melayu-melayu tanpa tinimbalan matur kali sinten kula lho matur karo sapa wae kena inggih nderek mangayu bagya seketi jumurung nderek umbul donga kersanipun Gusti ndara parikesetanipun dados Nalindra mugi-mugi lestantun salajengipun wonten nem-neman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara nuwun sewu mboten pangling nawi kula matur menapa boten dipun dukani ora matur Petro nem-neman kala wau Adipati ing Amarta wayahipun Sinun Prabu Darmakusuma Adipati Pancakusuma ingkang manguwuh mboten nyarujuki lenggahipun Ndara parikesit lenggah dampar negari Ngastina. Werkudara. Nggih. Janaka aku somong bola-bali aku ora kepengin negara Ngastina iki geger. Ora usah dadak padha. Nutup-nutupi alane parikesit. Bayi wingi sore bakal ngukup marang warisaning Pancakusuma. Raden Janaka aku ora butuh. Raden Janaka kuwi tak sebut kaya dene wong tuaku. Cetha yen to Pandhawa kuwi menungsa mban cindhe mban siladan. Yen turas Madukara dimban cindhe, yen turasing sakliyaning Madukara dimban siladan. Aku ora nrimakake. Ayo dadi wong tuwa kudu adil. Ora adil lakon tak amuk negara Ngastina, Gagang Semar. Mangke riye sampeyan ngonten niku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Hyang? Kang Hyang niku Nalindra lahir batine niku mboten iso digagapi. Nalindra lila legawa lahir lan batinipun. Mula ora nek Ndara Puntadewa Kang Hyang menika diwestani Nalindra ingkang Aludira Seta, tegese getihé putih merga suci lahir lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampeyan mboten isin? Mboten ngorek-orek aine pasuryane ingkang Hyang nggih. Sampeyan niku ngendikan karo sapa? Niki Kang Hyang Madukara kok tanpa tata krama tanpa nganggo unggah-ungguh klebon demit ngendi sampeyan? Kula ngerti sampeyan nggadahi sloga ing kados mekaten menika mboten kok saka karep sampeyan dhewe. Ning mesti eneng sing aja-ajoki. Mesti eneng sing aja-ajoki merga kula ngerti pambegane Kang Rama, pambegan sampeyan iku nurun karo pambegane Kang Hyang. Ning ora kaya sagedhagane iki kok wah rakatan kaya ora ngerti tata krama unggah-ungguh. Kiai Semar ampun wangsulan. Ning omongan kula niku manggelar manggulung. Monggo nek sampeyan ajeng njaluk dampar keprabon saka ingkang rayi Ndara Parikesit monggo. Ning cak-cakane ora kaya ngoten niku. Sampeyan niku putu ratu Binathara kok cak-cakane kaya maling. Eling mboten? Ora eling kula idoni sampeyan. Jeneng kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kanjeng Hyang Pancakusuma. Sapa ingkang lincipi jarang bapak? Sapa ingkang adu-adu wani nabuk nyilih tangan? Teka putu-putu Pandhawa padha pating blengker polahe. Wonten ingkang mestani Kertiwindu menika tasih putra Kanjeng Hyang Patih Sengkuni. Lah rak tenan to. Kertiwindu Kakang nggih. Niku pancen panjalmaning mungsuh. Ampun diwehi urip. Ampun diwehi urip. Niki mesti ora adoh saka papan mriki nek sampeyan weruh glibete terus dipateni mawon. Niku ora bakal iso disadarke, ora bakal iso dielingke Ndara. Wis pirang-pirang wong tak bebujuk supaya gawe rusak negara Ngastina. Lah kok dadi kabeh ora ana sing kasembadan, kabeh ora ana sing aku karepe dhewe iki purupane kaya Satawaya iki. Aku Danyang Swela, Danyang Swela. Iya, dasar Puranyata. Ayo, takkan dirukun gelem ora? Takkan di manunggalane negara Ngastina gelem ora? Ora bakal aku manunggalane negara Ngastina. Yen bisa malah ngokop getih wong Ngastina. Piye? Ngokop ya. Iki janjane wis ora tanggo, iki janjane wis ora tanggo ning bengi iki tanggo pisan kanggo lunasi nyawamu. Oh iki Dursa Bala putu Dursasana, nusula geranamu.
Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng Ndara.